jami'i masyayikhina wa muallimina wa asatidina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa ammal maksiyatu fahiya hijabun. Lan anapun utawi maksiat, mongko utawi maksiat iku dadi hijab, dadi aling-aling. Ya wingi pun dipun terangake sing ngadang-adangi wong sing suluk menuju wusul ilallah menika wonten bondo, wonten pangkat, wonten taklid sing taklid fanatik merasa bener dhewe lajeng maksiat. Maksiat iki dados tutup aling-aling sing ngadang-adangi wong sing suluk iso tutup, iso wusul ning nggone Gusti Allah. Wala yarfa'uha illa taubatu wal khuruju minal madzalim wa tasmimil azmi ala tarkil audi wa tahaqququ wa tahqiqun nadami ala ma madho. Maksiat sing iso dadi penghalang niku wau ora iso ilang kejaba diilangno dening tobat lan metu sangka pira-pira penganiayaan salah kalih tiyang sanes dipun selesekake napa istihlal njaluk halal. Nah urusan karo bondo nggih dipun wangsulake menawi taksih wonten utawi ngijoli, nah mboten saged nggih nyuwun halalipun. Wa tasmimil azmi ngencengno sejogati, sejo kemauan sing kuat sing kukuh ala tarkil audi ngatasé ninggal mbaleni maksiat. Syarate tobat niku wonten ikhlak, bedol, jabut, nglereni dhateng kesalahan lajeng nejo mboten mengulangi. Wa tahqiqun nadami ala ma madho, nyatakno getun, nek getun temenanan nyata bener atas maksiat, atas dosa sing wis kliwat. Kudune menyesal getun
nglereni kemaksiatan lan nejo mboten mangsuli. Wa raddul madzalimi wa irda'il khusum, balekno pira-pira penganiayaan, ngani ngoyo kados mundhut bondone tiyang sanes dipun wangsulake, ngridakno ning gone wong sing para padu musuhan karo kita, umpami nate kita larakake manahe, kita nyuwun lilone supados dipun sepunten dipun ngapura. Fa inna man lam yusahhihit taubah wa lam yahjuril ma'asidz dzahira wa arada ayyaqifa ala asrariddin bil mukasyafati kana kaman yuridu ayyaqifa ala asraril Qur'an wa tafsirihi wa huwa ba'du lam yata'allam lughatal arabiyah krana wong sing ora benerno tobaté ora iso ninggal kemaksiatan zahir, kok kepengin iso jumeneng manggon ning gone sir-sir rahasia agama kanthi mukasyafah, kebukae ati niki koyok nggih perumpamaane nggih wong sing kepengin ngerteni sir-sir rahasia Al-Qur'an, tafsir-tafsir Al-Qur'an, sakbare kepengin ngono ora gelem belajar bahasa Arab, ora gelem sinau bahasa Arab, kok kepengin ngerteni sir rahasiane Al-Qur'an. Wong Qur'an berbahasa Arab ya, kudu dibedah nganggo bahasa Arab. Ya, berarti yo angel ora iso. Kepengin ngerteni rahasia-rahasia jerone isi Al-Qur'an, ora gelem ngaji bahasa Arab, ya angel ya. Wong kepengin iso jumeneng manggon ngerteni rahasia-rahasia agama, kok ora gelem nglereni maksiate, ora benerno tobaté, nggih angel. Ape munggah pangkate iku angel. Fa inna tarjamata arabiyatil Qur'an la budda min taqdimiha awalan. Sebabe terjemah bahasa Arab Al-Qur'an iso nerjemahno, iso ngartekno, iku ora kena ora, kudune kudu dhisikno mempelajari bahasa Arab. Nggih pisanan ya bahasa Arab sak alate, ana nahwu, ana sorof, engko diundhakno balaghah, dimboi usul, summa taraqi minha ila asrari ma'anihi, terus munggah sangka belajar Arabiyah menuju rahasia-rahasia maknane Quran. Fakadzalika
la budda min tashihi dzahiri syariah awalan wa akhiran. Semono uga wong sing kepengin munggah pangkate ing dalem mempelajari agama Islam, ora trimo syariat entok, tekan thariqah, hakikat, makrifat, niki nggih kudu diawali sangka tobat. Ya, tobat inggih lewat syariat, ya. Nyohihno benerno nek ngaji zahiri syariat, fikih, salate, wudune, zakate, posone, hajine. Niki pertama kali syariat dibenerno. Summat taraqi ila awariha wa asrariha. Nak wis syariat zahir wis dibenerno, ditingkatno munggah jegur nyilem ning nggone rahasia-rahasia syariat. Kan ibarate wong nglakoni syariat, thariqah, hakikat iku cara teng Kifayatul Adqiya nggih. Kudune nunggang prau, jegur segara, engko iso tekan segara silem jipuk mutiarane segara. Ya, syariat iki ibarate praune niku mau. Thariqah gelem jegur segara, terus hakikate engko entuk mutiara. Fa idza qaddama hadhihi syurutal arba'ah wa tajarrada anil mal wal jah kana kaman tatahhara wa tawaddu'a wa rafa'al hadath wa sara sholihan lis-shalah. Nak wis iso dhisikno syarat papat, ya, iso menangani ngatur bondone ben ora dadi gangguan nek suluk upama mergawe, ya mergawene sing ngerti wektu wayahe salat, wayah jamaah, ya tetep isih iso salat, iso jamaah. Pangkate nggih ora malah ndadekno sibuk, semakin ora kober sangka kegiatan-kegiatan agama, tapi pangkate malah dienggo ndukung backing ning nggone agama. Niki kaya dene wong nak wis urut syarat-syarate dipenuhi, ibarate ape salat niki kawitan kudu gelem wudu dhisik, ngresiki awak njaba, terus ngresiki hadas sing samar jero, njaba jero diresiki, terus lagi madhep maring salat. Niki urut-urutane nggih ngoten, ape suluk nggih wau ngresiki maksiat. Sing penting pun gadah sejo nglereni mboten baleni. Kok ternyata siji wektu ijih baleni nggih mboten ngrusak tobat sing dhisik. Tobat malih. Fayahtaju ila imamin yaqtadi bihi. Arep salat iki butuh
duwe imam sing dadi panutan. Fakadzalikal murid yahtaju ila syaikhin wa ustadzin yabtadi bihi la mahalata. Semono ku murid itu maknane wong sing duwe keinginan, duwe karep, lagi berproses suluk ngambah dalan menuju parek Gusti Allah. Murid iku kudu duwe syekh, duwe guru sing dadi panutane, pembimbing sing iso dadi panutan, sing nuduhna ila sawa isabil, maring jejeke dalan, benere dalan. Fa inna sabiladdin ghamidun wa subul syaiton kathiratun zahiratun. Sebabe dalan agama iku samar, ora ngerwong roh dalane. Dalane setan sing ngadang-adangi godho niki mberah. Faman lam yakun lahu syaikhun yahdihi qadahu syaiton ila turuki la mahalata. Wong kepengin suluk ngambah dalan akhirat kok gak duwe guru, ya malah dituntun setan dijak ngambah dalane. Terus gak kudune duwe guru ya. Guru khususnya sing wis diizini. Nah, guru thariqah ya mursyid ya. Faman salaka sabilal bawadil muhlikah bi ghairi khafirin faqad khatara bi nafsihi. Ini perumpamaan wong ngambah dalan bawadi. Bawadi ku pelosok, alas-alas sing rusak ning kono ana kewan galake. Niki nek uga ana sing melindungi, sing ngawal, sing melindungi. Nggih membahayakan awak dhewene. Wong ngambah dalan akhirat iki mungkin ibarate ngambah dalan pelosok sing akeh bahayane, godaane, nek ora duwe pembimbing sing ngawal, pelindung, niki sama dengan membahayakan diri sendiri. Wa yakunul mustaqil binafsihi kasyajaratil lati tambutu binafsiha. Wong sing ngambah dalan kanthi awake dhewe, cara ilmu pengetahuan otodidak, belajar dhewe. Lah iki masalah suluk kok belajar dhewe, ora nganggo guru. Iku ibarate kaya uwit sing tukul dhewe, ora dirumati wong, tukul dhewe. Fa innaha tajufu alal qurbi. Nak tukul dhewe ora dirumat, panggonane ya gurun pasir mau, ya bakal cepet garing, ora iso semi, ora saya gedhe. Nah, ora ana sing ngrumat, sing nyirami, sing mupuk nggih. Iki wong suluk dhewean ibarate kaya uwit tukul dhewe, gak ana sing ngrumati, gak ana sing nyirami,
sing mupuk, iso garing, iso mati. Wa in baqiyat muddatan wa auraqat lam tusmir, umpama bertahan suwe wit mau sampai iso ngetokno godhong iku ora iso woh kanthi sempurna. Iku wit nak tukul-tukule dhewe ora diramut, ora dirumat, umpama kuat gedhe niku nek berbuah ora iso sempurna. Murid nggih ngoten, wong sing duwe karep usul tutuk ning nggone Gusti Allah, nek ora ana pembimbinge nggih ora iso berbuah kanthi normal. Famu'tasimul murid ba'da taqdimi syurut al-madhkurah syaikhuhu, sing dadi cecekelan pegangane murid sakbare wis nglakoni syarat-syarat dhisik mau papat, wis benerno urusan bondone, orang ganggu ngibadahe, pangkate, nek manut taklid ogak napa niku merasa bener dhewe, nyalah-nyalahno faham liya, aliran keras, lajeng tobat. Terus niki kudune ana gurune sing dienggo cekelan. Falyatamassak bihi tamasukal a'ma ala syati'in nahri bil qaid. Murid wong sing suluk ngambah dalan menuju cerak Gusti Allah ku supaya cecekelan pegangan kaya dene wong wuta ning pinggir kali niku kudu ana sing nuntun, sing ngarahno. Engko nek ora ana sing ngarahno gejegur ambles cilaka. Iki wong suluk nggih ngoten. Kudu ana gurune. Bi haitsu yafudu amrohu ilai bil kulliyah yufawwidu. Sekirene wong sing suluk iki masrahno urusane secara total karo gurune, wis njaluk petunjuk sithik-sithik, sowan matur ana masalah apa, mengko ben iso munggah-munggah ora jek kaya ajenane, ora gelem ora mara. Niki ajenane uga mundak-mundak. Wala yukhalifuhu, ora nulayani nentang petunjuke guru niku kepiye, niki murite nderekaken sam'an wa ta'atan. Niki nggih angel, mulane napa niku nek maringi pengarahan Rama Kyai Junaidi Maksum iku, kowe iku nak berguru iku aja guru sing jazab nak ati urung iso nampa. Ora usah sing aneh-anehi. Nak atimu ora iso pasrah total iku engko malah nentang. Nek ora iso duwe guru sing atine wis pasrah nganeh-nganeh iki, sing guru sing biasa-biasa, sing ora nganeh-nganeh. Lane duwe jalur loro dikongkon milah, sing
Nek iso milih ya sing ora sah ngene-ngene atine durung kuat. Nek sing kuat nggih monggo nggih. Kadang sing wis dhuwur pangkate malah ngane-ngane niku nggih. Nek muridé urung siap atine iku malah kok dadi nulayani. Nggih niki ngaji angel urusan suluk, urusan murid ya. Ya kalau piyambak nggih urung mendalami soal niki ya. Ya lagi sithik-sithik ya, tapi kula tetep isih ngaji ya. Mula kabeh-kabeh niki padha-padha isih ngajine. Sing penting ku gelem ngaji. Ya senajan wis mulang ya nah perlu isih ngaji terus. Kula niku nalika pun mulai ngrintis mulang santri niku nak malam Selasa nate kula leren mboten nderek ngaos Mbah Nafek. Aku wis sibuk ngurusi bocah-bocah iku ngaji bengi iku kula leren wis. Terus bodho-bodho kula sowan manggone delalah ora nek ngarep awarong beru ya. Isa sowan nek ngguri ya. Kalih keluarga ya. Niku kula disindir ya. Wong Mbah Some nek ngaji sampai sepuh ya. Lagi duwe pondok wis gak gelem ngaji. Terus kula mau ngaji malih ya. Ngantos sakniki ngantos digentos Gus Nadhif niku kula tesih ngaji mergae kula nate ler niku dilokno Mbah Nafek kula niku. Mbah Maksum nek ngaji sampai sepuh ya sampai sedo ngaji terus ya. Nggih kula kepengin iso niru kados ngoten niku mbeke wis sepuh wis mulang isih ngaji terus ya. Ya sae-saesane nggih. Ngajine saged seminggu pisan nggih seminggu pisan nggih. Riyen kula kepengin ngaji nek adoh kuwatir nek ora iso istiqomah, kepengin ngaji tenggene Gus Koyum dina Ahad, tenggene Gus Bak dina Rebo, tapi adoh angel istiqomahe. Saiki malah sibuke sak koreng nggih mengkaten rumiyin maksud katen salah simpun tahlil bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami' azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal auliya wal ulama wa syuhada wa salihin wal malaikatil muqarrabin khususan sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Jilani wa wali sang Mbah Ahmad Mutamakin Barangga Kusuma Mabronta Kusuma wa dasallahu sirrahum manawwara darihahum